Cak Rianto. Cok kae Mas. Oba nduk. Bakul bak ayu. Ho he ho ho. Wah, siden kok bokonge kaya bak. Kowe wis mau gagas minggu iki tok. Masih bersama Wahyu Budaya. Suwe nggonku ngantu-antu ing prekolan tanpa wates kutho Kulo sing dalu kawin Pak Bali saking kali dolan iki wau. Dereng ketorne grupe pinten. Kidul dalan wiwit kakatrina kembang-kembang netes loku tak sawangku we mapat tekaku ing dadaku kowe nangis ati terjo ke aras rambutku ing prekolan tapal wates itu dalan sisih kula kae tak pasrahke sekabeh sing katresnanku Natio teko seprene Kumo kae isih bangko utuh Natio teko seprene Prasetyanmu gugur datang nurung suwe konku atu-atu ing prekolan tapal wates kutho ing perenge gumo padas kidul dalan wiwit kakatrina kembang-kembang netes loku tak sawangku we mapak tekaku ing dadaku kowe nangis ati terjo ke aras rambutku lan tapal wates kidul dalan sisih kulon kae kok pasrahke sekabeh sing katresnanmu kok seprene kumo kae isih bangko utuh nganti teko seprene prasetyanmu gugur Oh,
bojo Nek salah di bojo. Nek salah di bojo kuwi mesin duwe bojo nanging lelek piye? aja loro Ora sitok. ya lek ya aja loro Kecuali kepaksa aja piye? cari balong randane kalau pring kuning lek cagak radio montang manting bojone loro ya mas edan kali kulan ya kali edan gati kulan ya gati sing sayo sing rukun jarwa muda-mudane sang prabu kresna bang biru ana ijone jadi ganggu ana sing duwe ya mas jadi ganggu ana sing duwe jadi ganggu ya mas wis ana sing duwe teja dartano janata rawana Pupus lapo padha jejogetan Sumila ing pupus promo hambarengi tumuruning tresna Aku mung tansah ngenteni tumetese tresna kang sejati Wadien kelangan kowe ayo enggak polo promo wae kembang arum propolingo rino wengi mung katon ing moto kembang arum propolingo dak sirami sayur kentang sambel bawang taiprok lalap kubis apa rakelingan bukaan lawange terus eno wong ayu kembang Probolinggo Dul. Dun. Adek kaya ketoke kakan gemuk iki awakmu. Gemuk udelmu bengkong ngono dakno. Mawawan niku ora guyu ngono ya, Li. Iya. Samu barange kumati mawa sangat. Ketoke awakmu nyekel kunci iki. Kunci apa kuwi? Ora ya. Ora. Lanjutke Mas. Iya. Mesake undangane sing wis kepara semusul pinalenggah. Yo. Halo, Paranggono kentole wis munjuk burung. Urung, wis Burung ya, tolos. pisan kas ya. Oh, jadi nyambut gawe. Jadi nyambut gawe resikoe ngono kuwi. Nggih, menika salajengipun pakurmatan katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Surat Temin. Pak Ratmin, Pak Wakijan, Pak Sugim, Pak Berin,
Saji Kombang. Bergengeng ya berarti. Kayak kaya kakangku teko Pak Mas Her teko karo Mbak Win nggih. Iya. Kata kejeng dalu Mas. Nggih, semoga asmaya kang sampun kasebat Bapak Keporo. Soratemin, Bapak Wakijan, Pak Sugi, Pak Berin kalian Pak Saji Kumbang. Bagi wanci kepertindak sasono mentaraman ya. Yo, kaya apa? Telek telek. Oeo, Oeo. oeo, Oeo. Sampure do sotren dhewe-dhewe. Sotren no Mas. Niki gendinge manut mriki, niki wau enten Tiwul Wonogiri niki. Ya, lha pareng yo to bumbutane yo kuwi kok dakno. Alah, iki mung gara-gara tape aku roh iki. Bapak Kijan ya? Heeh. Gara-gara tape. Tape. Kowe ngapain kowe ya? Ora. Nggih menika gendingipun Ulri kalian Anteping Tresno. Ya. Ulri. Tiwul Wonogiri. Alah, Dik. Cokek Mas, cokek. Tape. Brem, gambrem. Dalem. Melu aku yo. Iya. Dek, oh. Iki lho. Kecap bangau. Nomor piro wis? Wolu. Nomor tape. Darah ya. Enak apa niki? Lagi gara-gara kena konclok. Senadyan kingsel mas, aku saya Tiwul mas, saka Surabaya. Senadyan manggil dik, aku tambah tresno. Tiwul mas, saka Wates. Waduh, Senajan kisul gawe atiku saya ngenal.
Wonogiri Senajan king semes saya ngendi Timas saka sumber kata ayo ben kingsul saya suwe saya tepat ya Timas saka panggung rejo senajan kingsul malah aku saya tresno Iseng eling jaman semono Pomo kembang arum Isih ono gondong asale Nanging kena suwun Muga tansah tatap moyawan Katon nangkep ing kalungan Kayak gak kaya koko to kan Oke, dulur lanang luar biasa. Lagi ragu. Ayo nih jangan. Sing kebecet pancen kowo. Ayo padha meminta. Lestari lan wijo. Tak sowan sama. Ya, jebule kok yo iya. Cagut. Oke, iki gara-gara Siap. tape sama 6 oke. Monggo. Waduh. Ayang koko ada selalu ya. Siap. Santai, santai. Tetep tak totoni lho. Miat telang ning kalang yara gelar pandang mancat. Oh. Yo. Man Aryo Suman. Persiapan saking grup Jambi saya. Suara saking Banjar Junut ngandung wertolo. Panceku nih, Man. Toto sepundi wartanipun, Man. Biar mau ganti. Hei. Yo. Tiang kerana kulanang terus sosono. Ojo kaya bocah cilik yang ker. Wis kok didhawuh lho. Hei. Ngerti-ngerti ojo nganti keriot dulu. Yo. Minggir, minggir. Jawa serapan. Ya. Oh, ah, oh, oh. Putih, neng.
Lah. Lek. Elak kowe. Lagi aku. Ya ngono ya kena. Ngono kena ya. Wong edan. Mas, larepe mangkate semayan. Ninggal kacan akhire ngojek lah ngene iki. Iya Pak Sugeng monggo mriki Pak Sugeng Lurah, monggo. tetembangan ayo Pak Sugeng sesarengan kanca-kanca paguyuban Bapak Sugeng monggo mriki tetembangan Pak Sugeng lasu monggo Pak sumangga lho Pak Mangga. nggih monggo lho Pak monggo ngersake sing ngombo napa pripun Sayur. ya Allah nerak kancane kowe kok Niki termasuk sponsor to nggih. sponsor kaya produk Lah nika wae kan yo gending-gendinge sampun berjalan nih. oh nggih Pak Diselingi sponsor. Nah, Nggih Pak, niki kersane kentole Waranggana iki rada mlorot sithik. Namung ngoten niku. Lah Ibu mboten urik tindak mriki to, Bu? ora Alhamdulillah. Mas Bu, yo nek Waranggana ketole sing mlorot awakmu dudu kentole apane Dik? ene diganti o terjemahno dhewe Ya, nggih Pak Geng, Pak Lurah. nggih. Niki pangapunten Kang Agung kula wau sungkem wonten mriki kok mboten pinarak. Ya nggih. Jane liwat ngen kula lho jane. Nggih jane nggih ngoten kula nggih. Kalian Ibu niki mumpung tasik sawal Bu nggih. Minal izin wal faizin mohon maaf lahir batin sok ben gawe dosa nek mboten tumbuk gadah dosa. Sok tan ngarep sing dilebur ya apa. kowe kok seneng men gawe dosa Lah tekno sing dilebur sok tan ngarep Pak Geng nggih. Ah nggih. Nggih, Dan monggo. niki wau jane rencana nggih duet kalih nyonya. Bu ngaten. Tapi Mbak Santek kok kene kalah saingan. Ah, kula paranane mriko. Gampang kok lurah. Nyapo. Lah wis kado gebrojol. ya mbok ben Nggih. Bu, monggo Bu, monggo. Mbak Santek kok kene Bu, kalah Bu, niki, saingan. Bu. Nanti ora sida tak jak munggah. nggih Pak nggih Kula wakilne mawon, Pak. ayo memper wong jenenge Bu Nur ki ya apa sesul apa sisihane penyanyi Pak Lurah untuk mewakil ya wajar. Kapan aku dadi lurah nyanding Bu Lurah? Kowe lek kowe dadi lurah ludruk. Lah iki aku nyanding Bu Lurah apa Pak Lurah kene no? Lah bojomu ndi ra gablek Pangan kirek, Dik. Mutiara kowe kok. Lek jeleh sak gen-gen. Nggih, lah nggih. Nggih. Napa Pak Gang tembange Monggo Pak Geng. Nggih, Pak Lurah. Iki Kula rada abot to Mas pangapunten. aku asih. Nggih, monggo. Apa iki apa? Wes. Sing penak apa sing Kok bakal jalan anyar nyemoni apa? Sing nyekel iki. Ngajokne iki. Ngerti lah aku iki ndak apal ngono. Nah, nggih, monggo. Ngeten Pak Gang, masyarakat masyarakat sedaya niku ngersake dalan masyarakat Pinarak Pak Pri. angel men to. Nggih, monggo. Niki merdeka kemawon Pak Lurah, monggo. Niki wonten setunggal kali wonten 7 Waranggana utawi artis vokal, monggo. Bu, kula izin menawi Pak Kades duet bareng nggih. Izin nggih, Bu, nggih. Iya no. Lagune ra duwe Mas. Bu, Piyambak. Ya mergo ki sponsor iki diben leren tenanan sindene. nggih. Bu ngaten, nggih monggo. Piyambakan Pak Sugeng nggih. Konfirmasi karo anak lanang. Nah. Lah. Lah kuwi mangke. Lagune lagu wajib momo. Napa Pak Gang? Mutiara hidupku. Wah, apik Oke, apik. apik jas. Nyenengke. Wah, nggih. Monggo Pak Gang. Pak Sugeng nyanyi nek. Seneng aku. Monggo. Waranggana iki daerah iki. Jare si Ali. jare sindene ben leren. Nggih. Ah, Ya Allah, Pak Sugeng. Wah, kok kecanmu ganteng. di. Oke. Ya bareng-bareng mari budaya HE. Crit. Grapas Widodo.
Jonggrang. Nggih. Mlakune mboten penak belas lho, Pak. Sanglir mlakune ngeten mengke gedrek. Nah. Minimal ya sak kaset ya loro mlakune penak. Kula pun izin Ibu. Nggih. Nah. Roro jonggrang campur sari oke. Inces koko dipersiapkan nggih. Kok gedhe aku. Kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita jonggrang aja ku maluku anake ratu aku jonggrang perang iki kanggo ku durung rampung peti kang Mas Prabu kumpul kang sedo labuh ing ngono segoro tobat kowe wanita keparang apa ora ngerti yen Bandung lanange jaga putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Roro jonggrang manutosun pundhut garwa Joko Bandung aku terbibi pono sak jalukmu jonggrang anak sewu sewengi kudu dadi piye dong iya jonggrang panyuwunmu tak turuti wis tak angel Rita tak turuti saya Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan wanita keparang ora ngerti yen Bandung lanang jaga putra ratu pengging Prabu
kuduwe ati sekti bandawasa rara jonggrang manutosun pundhut karo Joko Bandung iya jonggrang bibir bono pokoke ora lintang karo bulan jonggrang disebut sewengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti matur suwun ya diajeng Sami-sami Kang ya. Nggih, Mas. Mas Gambreng. Sumangga. Nah, iki lho. Pripun iki Pak Lurah? Nggih. Wong nggih, matur wong nggih ngriki. Nembah nuwun nggih Pak, muga-muga rezekine tambah Amin. gede tambah barokah. Tambah barokah Bu, melimpah. kula niki wau namung nambut sekedap kok nggih. Nggih. Pun to mengke mulai jam 12 sampai jam subuh bagane jenengan. Nah, Dek, Nun. ora lho. Aduh, lah iki. Nyawa. Lah niki. Nyawa. Pak Dasar iki urusanmu. Nyawa. Aduh, Nyawa. aduh. Dek, Nun. iki ngene ya Dik ya. Piye? Ki awake dhewe krana sowan ana daleme juragan kunci. Mayit. Mayit to. Lah aku cacangku balik digawe mayit sing masing-masing Awakku lah. penak balik rono lah kene rono e. Urus sama rumah tanggamu ya dadakno. Ya rumah tangga aku saking mawaddah warahmah lho Mak Amin, Iya, Dik. Wah, mamadha warahmah bojomu ilang gondol kirik ya. Tapi sitok nek Dik. Eh? Nek wis balik burung. Urung. Padha. Iki ngene sak banjure. Iya. Nyapet iki wong wedok demo e. Iya. Ndang sapa kuwi mau kok dak. Ki saka Jambi saya. Nah iki Pak Yit iki sing di bulan 8 tanggal 20 iki to e. Pak Yit kok ya wis to. Wis tapi grupe ya. Angel iki. Ki saka Jambi saya, Dusun Kali Tengah. Minta gending Dewi Sekar Taji mandhape wonten Serampat. Oke. Iki sing endi ya? Jambi saya sampai lali aku. Oke, iya. Pak Dasar ya, wong kok tak walik lek jenengan. Wis senes, wong nggih. Monggo. Menika Pak Hormatan saking grup Jambi saya. Ya. Mugi wonten keparengipun niki katuran tindak wonten sasana bareng-bareng kalian Wahyu Budaya Karisma Audio Production. Ya. Aku yup. Iya apa-apa. Anak aku tak guwak. Hei. Apa iki? Anak-anak polisi aman ki, rasa nggae kopiah kowe rasa nggae helm. Helm apa polisian nyegat aku klerjingan. Ndasmu mlontos sisan. Ndas apa? Apa kuwi? Entrarung tukul. Aduh, apa toh? Rumah aku. Iki kanca-kanca kepara sumusul kae banget. Ya. Ki mosok kono, Mas. Awake dhewe lek tak pikir kok ya lucu to. Lha nyapa to? Direwangi golek panganan sampukan kek direwangi koyo ngene iki diguyu-guyu wong-wong ngono lho. Lek nek kuwi cepoten kek nyang apa? Tutupono lho, Ndas. Tutupane nek aku terlalu tukul kok. Lah ndasku ra apa-apa aja nek tutupe. Mustaqim, Dik. Isi rotol. Pak. Kita roh cek. Tak kira lek sulap gak roh, Pak. Nggih. Nah, ngomong nggih. nggih. Lah sekarang Iki apa to iki jane? karepmu brang-brang karepmu. Alah embuh. Wes, iki campur sarimu aku megur kernet tau Dek. Kernet ora manut aturan kok. Nyapa sak sirku to? Lah aku pilih. Aku waton jeblas kok bengi iki. Ora gelem ya wis balik. 4 Jiro lu 4 ora apa-apa nempok kok ngene sedeng. Ora apa-apa, 10 ora apa-apa dakno. Naringgone ya. Iya. Las aduh. Kene iki Pak. Apa edan tak doli gendeng namus aku. Aku mengoranjono ora ngira ketemu awakmu dadi pekok to. Alah pekok ya wis saurunge cetok awakku ya wis gendeng kok. Padha, heeh. Sik iki aduh, iki kok pesing-pesinge mambu apa iki? Alah. Gak adus iki ketahe sinden iki. Ya Mas. Kowe sing po ambu sing Halo, aneh-aneh. Di bakul anu. Pokoke jalane palubi. Sampur. Yuk, Halo. Sampure. Halo, sampur. Endi ta ya? Sampur, halo. Kowe ya. Wis ta. As.
Ya, iki sing ora oleh sampur. Iya. Wis apik-apik. Sing siji palupi Mas Gun. Sing sijine manut ketandok susu. Nun. Hei, apa? Ketandok susu. Jaluk. Dewi Sekartaji. maksud aja Dek. Ya. Oke. Okur. Lo. Jas. Iya iyo. Iya iyo. Akar balik lah. Aja. Ora penak. Sekartaji dadi kembange putri Kediri satu Sulistyo ing Karawa uga kinasih kalo Candra Kirana Sekartaji lelewani tansah ampranani satu setya ing garwa nadyan kacoba akeh rubeda wis madhep sajroning kalbu anggon deli tresna kang satu winang pusatria utama Panji asmara bangun putra ing Jenggala
pitu ingun pinda mustika Dewi Sekar Taji Nang lesehan ambi kesan Aku Longgo sampe bareng sak koncona Susu. Make anyaran warung pojok remeng-remeng Pak Yen. berdalan. Sing duit tangga 20. Pesen kaya biasane ketandok susu anyet-anyet buku Masya pira regane ketandok susu tetep setuku Pesen kaya biasane ketandok susu anyet-anyet buku Masya pira regane ketandok susu tetep setuku ketandok susu Susu. Susu. temenan sing dodol aku ya dadi langganan Angkatan ya Dik ketandok susu Susu. Susu. ketandok susu lalu endas matyar ketandok susu Bram Susu. Gambreng ketandok seni Ya gini ketelayu mas dadi langganan ketandok susu Susu. Susu seger-seger rasane Seger ketandok susu nondas Mas Gun. Ceko. Elok Iso ya Ya. Iwil-iwil awal-awal tengah mentil pinggire mantol wis iki Saben esuk ya ditemok nlolor yen wayah tengah wengi. piye Entekne kolor. ngono iku lek lakonmu dhewe Ya mas koko. sasarengan kang masuhar Masuhar. bahwa kijan mboten ketinggalan Mas Koko. Nampi sampura wakur matan mes langsung monggo Sas, ayo sayangku. Balik yang kono. Sini. Aduh apa? Ayo, kakakku. ayo goyo sini go Maku, rasuti. Sajane ki nyapa ta aku, Kang? Nyapa ta aku, San? Iki omahku ado arepe balik aku. Kepangga kemunggah ae lho aku ngene iki. Mas, ego kok ganjel to, Kang? ganjel Temane mulai dadi to ganjel. ya bah Wis to, Salah lanjutno. ya salah satu entertain Blitar Raya juga ya. Yuk, Iya. yuk dulurku lanang apa wedok toh?
Wis to, ora usah ragu banci banci Mas. Lah ayo ya dulurku banci. Kang penak iki. Wis to. Wah, aku lagi digeret-geret kene iki. Ayo. Geding aku. Ayo. Bisa bergabung. Turut Bibe, merawakan. tolong aku, Be. Aku nyapa iki, Be. Ayo to, Bek. Kenyapa aku? Wes nyanyi dangdut apalah. Aja to, Mas. Om aku sado lho, Mas. Ya. Lah kok lagi digrebek ning alas-alas terus piye ngene iki? Oke, nanti tak ikuti. Aku juga begitu. Seto, Mas. Kuwi sajane awakmu tanganmu dadi banci apa dadi kiding? Aku maga. Kadang banci, kadang bekecot. Ya wis kuwi lho bapak-bapak RW ya wis ada. Ya, sini dong. Iya. Kenyapa aku? Nyanyi, ayo sini. Loh, iki lho arep goyang kabeh. Iya, gak apa-apa. Ojo aku toh. Gak apa-apa, dangdut gak apa-apa. Ayo, sini dong. Loh, goyang piye terus aku? Ayo toh, sini dong. Ayo. Ayo toh, ah. Balik karemu, wis rumah sangu tak wae wektu wae ngalem. Ayo, kene. Manut aku penak. Ayo. Ayo dong. Yo, ayo. Wis toh, aku iya. Sini. Ayo wis. Ayo, yuk. Dari kawan musisi jadi kasih ikan. Wis sembarang lah. Meloh. Wis, mendingan tak dadi gamelane aku Mas kene macarane. Awet dadi kemelan wae diluthuk. Ngene madhe barang tak luthuk kene tang kene. Wis to, terusno. Ayo wis to ah. Balik. Aku yo balik. Yo wis manut aku pra. Yo. Waragane yuk jumeneng berdiri. Yo.
kerisku nata bocah-bocah ya. Ya sama gereja tok lagi. Kita kaweri ngene. Biasa lah, masalahnya terang-terang. Matur suwun undangane yo isih akeh, Mas. Kok sini. Pakai ini. Apa to sajane Kang Ki Kang? Kenapa aku saiki?